Semoga aku ya itu wahyu jodoh ya, Tru. Dadi mbok ning Bagio kae gendang mulih. Heeh. Merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodokke. Ngono kok. Heeh. Ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi. Yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan. Ya bener. Sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet merga panjenengane nindakake 10 pepacuh. 10 pepacuh ki apa wae. 10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu. Antarane siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tumrap wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane. Oh ngono, heeh. Aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae. Oh iya. Ingkang angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine, ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jeroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Leres. Kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodohan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Heeh. Ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya. Heeh. Aja nganti dindem kok ndak malah ora apik. Kok nek dindem tentekane mung live dhewe-dhewe. Heeh, dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane. Nggih. Tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kudu jujur loro-lorone. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Tegese samubareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar. Sing kaping 7 aja lelamisan, tegese kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nuwuhake masalah sing anyar. Kaping 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Saya suwe kudu mundhak dewasa, aja saya mbocahi. Nggih. Kaping 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gedhe utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten. Nggih. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni. Adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman. Jebule ya ngesir ae ya. Terus dadi kanca mangan kanca. Ya ora ta. Nggih, mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke. Ngono heeh. Aku ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan. Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau. Nggih, matur nuwun ya, Tru. Muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Nggih. Ijab kuwi mau dina iki jam 8. Oh ngono heeh. Jam 11 resepsi temu. Nggih. Bengine pagelaran wayang. Nggih. Matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Tri Jayanto minangka kepala desa tuwin Ibu Yuli. Oh, Bu sapa? Bu Yuli. Oh nggih. Mak teratap ae. Asmane meh padha nggih. Menika Ibu Camat nggih. Ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih. Iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa. Oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak, ora wutah bakal malah wutuh. Wong sedekah kuwi ora lempah saya bakah ya reng. Nggih. Mila, ayo iki gandeng gamelan wayang kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi. Pengrawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah. Oh nggih. Antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Madiun. Iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Solo. Terus Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget saka Seragen iki lagi nempuh S2. Terus
Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok mbek. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh, ngono. Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Sragen. Oh ya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene ya. Terus candhaipun Mbak Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh, ngono Ya sok wirawiri, sok Ponorogo, sok Solo, sok Karanganyar, sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris ya. Kuwi ora iso dicekel bokonge. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen. Nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wit TK. Ngono, Wit TK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayah niki. Nggih. Nggih. Lajeng candhaipun Mbak Tatin saking Ngayogyakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri. Nggih, yo. Entek rantek semene didum 3. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Terus Eka. Aku sing cilik-cilik wis ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita, kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing kuru. Kuru pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih, terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane. Nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak. Nggih. Ya terus, nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka prihatin ning sih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentaram-mentaram. Turun. Bayu, Kang Petrus. Selamat pagi Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure nggih ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Eka. Mbak Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Ayo saiki Mbak Tatin panjenengan sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku kula ki tak. Nggih, nek tenanan niku kula niku dikirimi mic Bapak. Wirak kowe. Nek kula niku malah mboten ada niat sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Tadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Tapi berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon
anu lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni iki akeh. Ning tujune Mbak Tati iki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wiji Nugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji seni iki saka tapi nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi. Fahmi Berangkat dari nopo? Kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan wong kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur mbiyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nek kaya Ayu tengenku iki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambine sinden. Ngono. Budar sini ugi menika. Sapa? Budar sini. Nek Badar sini wis lahir wis gelungan kok ae. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Dar sini. Nggih, Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Soebul Bed, kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oke, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake bijing kula betani tigan. Wah. Gawane ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Ngoten diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Iya, nggih. Ya dibawani sik, tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin mletot. Apa? Sapa? Mletot-mletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, dadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, Parinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Gede. Pak Rinto kan malah ngel goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Piai laris campur sarinan. Karyane iki kok mung sakmene. Karo dikudang ayo. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih, sedanipun Suwargi. Nggih. Terus Kinto Susmono ugi. ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Wiwitan
Pawakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngopo? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Nek kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dupaire kok dikira kemo kok wong lara. Lah Pancen iki nek muning jaluk. Iya. Hano. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen kok. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur kene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, isih genderak boleh perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki Mbak Tatin, adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenalnya nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasanya senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrengin rek. Lho, aku wong rondo apa piye kok? Sing dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ra Karep neko-neko kenal sik. Caper. Nek anu kuwi jek biasa. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi yo. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitanku iki sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. Sing endi ya? Mak goleki sing kira-kira sing endi. Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebab. Kekalemen. Kalau Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Kan bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Bagong iki. Moto nyuk bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong-yon. Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane temriku sik. Ambon-ambon umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan Mbak. Kula kan anggere Petro ning ndi wae ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja nesu ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cinta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya.
Monggo lanjut. Suara kurang permana aning wasis ngungro manise saking manise janggute loro. Ece, kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swara. Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogro, ya ta jlogro ki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Aja ta. Iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngungrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luweh becik matenana tindang bisa mangisa muten Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki piye? Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Master iki kaya ngene piyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegong Pak Mangun nika. Ketua Pak grup Mangun. Pak De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta kerawitan kok diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Nggih. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan pope karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere mangkake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masa diapet? Kon niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Buat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Oke. Terus jere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Diatur iki. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih.
Kok juraganin body. Lah ngapa kok body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes apa ora? Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terang. Wah aneh-aneh to kok. Oh, pokoke warna-warna. Warna. Alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diaturi, Enten ya. sing body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging alismu kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, ya Mbak Tatin lanjut. Urip ana kota gede
Mbak Tatin. Urip ana kutake awet aku kake masalah isine apa-apa wae rasan sedeman mas kita wujud Wah, dan gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Piye piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikah ning kono sik karo. Kali. Monggo monggo Mbak Niken katuran mriki enggal nyanyi penontonne pun ngantosi yo Mbak Niken enggal mriki yo Mbak Niken iya ngono adik wedok iki ya lagi naik daun. Pundi sing ade wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo kena Niken kok ya, kok nyepelekke. Piye kowe coba jejer kan anu saniki kelas piro to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah? Apa S1 S2? Daftar PAUD. Boleh to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang oh, nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi mboyo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting dihati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari? Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ya, ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula nyembuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisormu kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terang kowe iki barane budar sini lho. Dhuwure Mbak Dar kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbah sing nyami. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari ning kono anu nunggu karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Meme nek
datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Langsung makeup niku saniki pun. Aku munggah sebrewan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Mekar lan semi hospital ing Taman Sari manglung manungsa wengi kalawan mulane dadari ngambaro sasmito sang kumbang mewayang rangsang pucuk sarining kambang Jroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ami bumi ayu sang rina kusuma wijaya ayo mananda Luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nes kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndak rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Tak mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Ika, karo Ika. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Ayo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo, saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo yuk.
Genduk nih kan? Ayo, ganti. Enak, maka Mbak Cici. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku Mas. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari Niken. Terus lek sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sih. Ndasmu dhewe iku. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe goreng sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin dia acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki Lintang Asmara, Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto Harahap, ayo. Ayo sing pinter, ayo. Monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak.
gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate sing rasa pakai woh to. Kayak ono mik wis. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya Pon, iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengane lho. Kita kata. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Iki kok terus karo guyu. Nganu ha niki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu Kupinge. kupinge. Nganu jempole ya. Magandeng Pak Tatin, Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin bisu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak satangan jempol kabeh. Ayo dibawani sih Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asengna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Mbak Tatin. Nek karo panjenengan cek rada nyambung, Mbak. Lah, piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah yani ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, geno. Wayah Nek kene iki wis ora karo bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe angel ni Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jo maksudnya gelem karo iki nek tok. Wah niku suami Suleka kok Mbak Tatin niku. Piye? Suami apa? Kok saged. Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rinto kuwi jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah ya nyapu. Nggih, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contone. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisore engko. Kaya wong garbeni. Kuwi menteng ndukul bledung Iki ya. pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak? Oh. Babasan. Layang kilo omah ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang candar apa Mbak Tatin? Ras Nggih, ras itu. nggih. Kula
wedi. Ndelok napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandai pentile ning kene iki. Ana pentile Bareng bareng. mbok cabut. Ya cara ngene. Suwe. Tak foto tak kirim ke omah. Betul napa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek to griya nika kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo wong kanca-kanca ra ngomong-ngomong kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas emang kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wos. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu Bagus caper kowe. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu Ngematke iki mukane jangan yang lain-lain. ya bukan oh Kok Wis sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. hantu Perkenalan dulu ya. nggih siap Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek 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 cek. jane kerep ketemu Mbak Nggih napa? nggih ning minten anu Dalam angan-angan. mboten sosok kula derek sinten ngetos Mbak Tatin bintang tamu ngoten niku Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu wah Karo megol barang. Mas kula sok los ya Mas iya suarane maksudnya Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrem. Karo hantu ora megol kok Ora, nang aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. alah kok Mas Aku katut. Bicar krungu samaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko pon Mas pon Urung kok ampun piye kok. Ampun. Kok terus. Oh, wis lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyangan ayo. Ayo. Tindak para. bawani mboten Wis. oh Meneh, jalo meneh. Oh, sami jani wancene. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk orgentari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih nonton rali ngono lho Mas ra Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. lho ya Mas Ayo. tintingan sik wong ayu tresna mungkin arya tamba susah Sik, jroning op. Senine keduren aku ya. Piye? wong ayu ge semen tadi ku Mas Oh ya. wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku Bapak Wong kakus. Sik. Hop, plasar ora lah wae. Lah piye? Masa wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Masa to, Mas? Boten. Kleru
kleru. Kakung sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Ngono. Loh. Oh, tikus asis pitone. Dapat nanda, harus saya sungai mas. Balani. Rasita. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ayo. Priamuka setan. Noneno. Ya Pak tuh. Oh ngayu tresna mukilar ya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku. Tulus jroning Ngomong terus ngalih ngopo Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kowe kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintas Bos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang pantoro ratri mong eling manising ati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Setiaku tansah anduweni marang Sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi. Ya, oh.
kasih Mbak Tati. Terima kasih. Sama-sama. So tangannya ora wiso iki, Pun Bos. Nggih. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yuk.
sik, Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbah Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yuk diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yuk. Monggo, yuk. Sane ati kang nandang sangiteng liyan hanya mang aku kowe laku katresnan kang mesra bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kowe akeh pacoban. Bagus ajalu ojo dewe tresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing siji tresno iki nyawiji kadhewan ning asmara kuatna ati kawulan anggone kula aku tresno datang kendat saking kadhewan iki tamateni kaire tresno kang suci kang hati kang nandang niat hanyalah aku kowe laku katresnan nimas wong bagus tajuk lele katresnan pancene nyata kuwi akeh kacoban.
Sari, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu, monggo sawetawis satur panglipur. Kata lepat Diagung Pangasami, nggih, bakune kabeh padha kecekele, nggih, nek nganti kebelarung ndak malah dadi dukane Ndara Janok. Ayo, ngadep Ndara. Kalang nyuwun akbar mantan muncar tinon lirike